pangkur kang winarno. Lelabuhan kang kangge wong ngawurip. Ololan becek punika prayoga kawruhana adat waton punika dipun kadulu miwah ingkang tata krama den kaesti siang ratri. Nah, jam yahene ngajane janjian karo dalang wayang jemblung. Yahene yo rung teko. Janjane jam 8 yahene rung teko. Gamelan wayang wis tak tata. Iye, dalang merene jam piro iki? Assalamualaikum. Weh, waalaikumsalam. Monggo Pak, mlebet. Weh lah niki sing kula anti-anti niku, aduh. Monggo. Aturan pinarak. Nggih, sugeng dalu, Mas. Nggih, ngapunten bubuke mboten tek sae. Waduh, niki bawira tenan iki. Nggih, pokok sak wonten iki, Mas. Nggih. Pun kula tenggo wiwit wau lho. Kok nembe dugi. Oh, niki mau macet. Macet teng pundi? Wonten sekatenan. Wah, sekaten. Nggih. Dereng bubar napa? Nggih, kadose wonten rame-rame sana. Oh, pasar malam. Nggih, pasar malam. Nggih. Lho, lah niki kok amung tiang kali pripun? Lho, namine jemblung niku minimalis, Mas. Lho, lah terus gunane kula gelar gamelan semene mbane terus ngopo? Nggih, mbok disade. Nggih, ampun. Lah niki pripun? Gamelan pun kula cepaki. Lah kok moro gur nggawa wong sitok iku pripun iki? Lho, jenengan ampun ngremehke. Lah pripun? Niki piyai kondang lho. Ampuh lho niki. Ambak opi ayi nampung setunggal. Wah, lah kula dereske panggung ngendi-ngendi. Pramila kula niku ngundang jenengan wayang jemblung niku napa? Kula kan mboten ngertos. Pramila kula ngaken panjenengan napa niku sowan wonten gubuk kula. Ngaten. Lah niki estu ming setunggal mengke penabuhe. Oh nek kadung dicepakke ngene iki ya gampil-gampil. Nggih, jenengan nak Pak Lurah lho. Nggih, Pak Lurah. Jenengan namung kantun dawuh. Nggih, tangga teparo. Tangga tepale. Dipun aturi supados nderek gamel. Nek niku gaweane mung bayari niku. Lah terus pripun niki? Kedap-kedap iki wadosi. Jenengan pundi tubi? Oh, pon mengke. Tiang-tiang. Iki lho Mas, mosok wis tak gelarke lho nganggo apa iki? Terbang barang jare request-e jenengan nyuwun terbang. Wong. Nggih. Niki enten saron pun kula nganu. Komplit deh Mas pripun terusan iki? Nggih, kula padosaken riyin. Nggih, kula waro-waro. Wedi waro-waro mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Bapak-bapak, ibu-ibu, mas-mas, adik-adik dan mbak-mbak ingkang kersa nabuh monggo dipuntumbas. Monggo supados rawuh wonten dalemipun. Wis gemblutuk. Oh, alale. Alah Sriwedari. Wah, jenane penabuh bale kambang sing pindah teng Sriwedari niku. Oh, alah lah niki wingkinge. Niki Pak Guru. Niki guru ke pundi? Wah, iso nabuh ya. Oh, guru PAUD weh. Guru PAUD to. Iki malah kok sing tantrum gurune. Monggo sekecake lho nggih. Niki nok nabuh napa? Oh, alah. Oh, nggih. Kayak ana bocah-bocah niku napa Pak Lurah? Lah niki walah yuyu. Walah. Ke pundi? Oh, pasar to, Mangga. Oh, ke pasar sadiana apa? Oh, nggih matur nuwun. Saged nyinden to?
Oh nabuh, kempul. Waduh. Oh, wedok oh, nabuh pripun? Nggih, nembang no. Oh nggih, matur nuwun dibantu ponan nggih. Niki eh, Bu, niki nggih. Yu yu, niki putrane. Niki sinten iki? Niki sinten? Wis sing ndien. Niki sinten? Eh, Dek jangan tantrum ya, Dek. Nanti Om belikan permen. Aduh, Pak. Yupi, Yupi mau, Yupi, Yupi, Yupi. Om mau beli truk. Apel. Pundi nonton. Oh, HP itu dikowal. Oke. Apel kerowak terus. Sekecake. Monggo, monggo kanca-kanca yang kerso nabuh. Walah, Dek, Dek. Kosong digone ngene wae. Lambi mri wong turu ngopo melu kene. Mulai ngono lho. Eh, sampun-sampun Pak Lurah makai mundak tantrum. Boten nyambut gawe anake dijai. Walah nggih. Niki pripun, Pak? Kosa semua kurang akeh iki. Nggih, monggo to kanca-kanca. Waalaikumsalam warahmatullah. Nggih, leres, leres. Nggih, sapa? Nggih, nggih, nggih. Niki sinten? Saking pundi niki, Pak? Paimen saking pundi? Kula wau lah kok betul-betul arit. Oh. Kok dalu ngeten tok tasik ngarit niku lho. Niki dalu tok. Nggih. Walah, nggih pon-pon jenengan monggo pilih. Ya sinapun napa. Monggo. Monggo. Mah matur nuwun Mas, dibantu Mas. Gusti Allah, Dik, sudah malam. Bubuk, nggih. Nanti Om belikan Yupi. Nyuwun napa? Permen. Mobil trek. Walah. Waalaikumsalam. Welah iki. Welah. Keng pundi niki sinten? Wah, men kok dandanane apik. Tapi lo ya jane capercil lho. Walah. Keng pundi jenengan aslinya keng pundi? Walah, Mbak Yuwangi. Oh, nggih. Matur nuwun Mas, mesti dibantu nggih. Nggih, monggo-monggo. Kok niki sae niki tok? Layak kaya alas purwa. Mulang nggih tok. Iya tasik kirang no mas. Tasik lah. Oh lah kaya. Walah. Mas ya Allah. Assalamualaikum Afwan. Afwan Ivan. Namanya sinten? Kalau Pak Haji. Haji tarik. Waking pundi. Ngembar ya aku no. Umroh gak mau ikhroh ini kok ngendi. Oke, matur nuwun dibantu. Napa, napa, napa? Oh, nabi gak bilang. Oh alah, pun niki tok niki piye? Lho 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 lho. Walah, lah lah. Walah. Ke pundi? Oh, bolos apa? Sekolahe pundi? Iku lho Patian iku lho. Patian gen apa? SMK. Oh, jurusan apa? Rene. Karawita kok sosok engineer. Mas, kae posisine ning kono ndang ngono. Hah. Matur nuwun. Biasane tas seniman iki tas isine apa kuwi? Lah sono parang mbok tutuki. Alah Gusti Allah. Matur nuwun Mas. Tok mule bengi-bengi ta SMK iki. Oh. Ya wis kemakan kono. Oh nggih, matur nuwun. Niki nok sinten melih? Wah, sik. Kula padres. Weh, monggo-monggo. Sinten iki? Weh. Waduh, waduh, waduh. Weh, pakaiane kok koyo ngene. Sinten Mas? James. James. Biasane nopo? Zaman biyen kok dandanane saka ngene to Mas. Lah nggih ta. Mas niki mangke dinere medal jam pinten? Kaya catering. Kaya pinten? Kaya kita restoran waiters ngono. Waiters. Oke, matur nuwun. Nyanyi. Ngono. Oh, ngedit. Walah, ngedit. Pacaran. Kalih sinten? Oh iya. Matur nuwun nggih, Mas. Nggih, kula ketene gawe catering ya kiring terbang lagi waiters oh, matur nuwun nggih monggo pilih-pilih napa iki mbok menawa ki penonton iki lho sing penonton enten mboten nggih penonton sing pengen nabuh enten monggo ah kadose adine mbake niku lho jenengan saged nabuh Mas mbok mriki dibantu to Mas Mas oh matur nuwun iki penonton saking pundi oh lah nggih daleme pundi oh buri mengarep oke iki sing juara Celolo Idol niku ketoke ning Celolo Idol. Lah nggih. Iki matur nuwun kok dibantu. Nggih, matur nuwun. Niki saire dipun nonton iki. Lah nggih, penonton lho. Penonton. Lah niki kan musim ospek to, Mas. Heeh. Dipun padusaken mahasiswa. Lah po enek ya ini mahasiswa
yayaan wengi-wengi ngopo? Belenek tenan iki. Gusti Allah. Wah. Iki si jine kaya ndokasen, si jine kaya sambel. Sik, sik. Waduh, wah. Isi. Oleh ki wengi senamine sinten iki sing abang niki? Rama aku lihat teng pundi? Tuwek menaski. Oh, isi. Institut Indonesia. Jurusan apa? Remek isi kesehatan, remek. Apa iki? Gamelan. Oh, kesehatan gamelan, oh, perawatan, peniti gamelan. Matur nuwun, Mas. Dan iki wah UNS. Wah, lah kan. Jejer kok Pak Jejer. Malah. Ya ini mahasiswa liuran yang apa niki ya ini? Oh, spek. Oh, alah. Jenengan jurusan apa? Waduh, waduh, waduh. Saya enten mboten, Pak. Mesine gawe puisi ngono, Mas. Walah, matur nuwun pun dibantu. Nggih, matur nuwun, Mas. Monggo. Monggo, monggo. Isi kesehatan iki opo ta? Isi kesehatan ngopo niki? Kok iki aneh sik koyo kurang. Kok niki? Sampun. Sampun. Loh, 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 loh. Ora enek sing ngopo sik iki lho, Mas. Dik. Gusti Allah. Niki sinten melih niki? Sik ta? Oh alah. Rumah sakura, rumah sakura itu bintang tamu lho. Pengetan. Oh alah. Oh alah. Niki napa? Mbak. Wela dalam lho gareng Solo 3. Oh iya. Gareng musuhan. Rumah gareng musuhan. Apa gareng pung? Matur nuwun niki sinten? Kula cak lentuk. Tak lento, keng pundi. Iku mau kula saking Surabaya. Nggih. Mojokerto. Sorene teng Jombang. Sorene ning Jombang. Dalu niki teng mriki. Bengine ning kene. Bendang wonten? Besok rumah sakit. Oh, kula kene rumah sakit. Jogja. Oh, alah. Eh, niku wau teng Surabaya teng mriki nggih ndagel. Mboten. Lah napa? Mboten ndagel niki mboten lucu. Matur nuwun Mas, sik sik sik. Pak niki, matur nuwun nggih. Sik. Wes sik jenengan iki nggih. Iki wayang wong ceritane. Saking pundi? Gareng serabutan iki renek ngendi? Tambah-tambah. Oh, alam. Mau sing jariki sapa to Mas tak uncuke. Saking pundi? Niki gak biasane gareng lek nek gareng Tralala Semarang. Solo 3 Wonogiri lan iki gareng pundi? Ngendi? Oh alah cah mesake temane. Ya Allah. Ya Allah. Gareng pundi? Nusukan. Oh, gareng nusukan. Oh nggih, matur nuwun lah. Iki bayarane piro cah? Aku lah aku ra ngundang bintang tamu nek gareng. Oke, matur nuwun. Matur nuwun nggih, Mas. Waduh, waduh, waduh. Apik, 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 apik. Walah, matur nuwun. Lah niki pun jak. Iki lho. Niki lho, Pak Ketua. Dik. Oh. Ayo ada atak intung, intang, intung, atak intung. Rasa isin, rasa isin, ayo. Nyuwun apa? Oh, mek. Anu, bisa nabuh gamelan, Dik. Engko nanti bisa ya. Nanti diajari, ya, nanti diajari nggih. Nggih. Engko. Eh, timbang tak suntik inseminasi buatan lho. Sana, ayo. Sana, sana. Oh, ya Allah, mesake ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Hati-hati lho, Mas. Engko, engko. Engko, engko ora nek. Engko jajan es teh dungko karo ibu. Ya, kok ya. Ampun, cangkep. Mas. Niki pun jangkep ketingale. Oh nggih, jangkep niki. Sok teng pentalit ngeten to Mas, lambine Mas. Nggih, mboten napa-napa jenenge jemblung niku kesenian rakyat. Ingkang naratif, kreatif, inovatif. Oh ngoten. Nggih. Oh, pokok kula nyarah pun pun pokoke pasrah intine dalu iki kudu gayeng, kudu regeng wayang jemblung niku napa kula nggih mboten ngertos. Amin. Tok amin Mas. Mboten kula niku donga to. Nggih. Nggih pokok monggo enggal samato mawon pokok kula nyuwun tulung. Gayeng ke nggih. Sinten iki nggih? Nggih, matur nuwun lho Mas. Nggih. Iki sangune pira iki kok? Nggih, mangke kula paringi kode ku Yuris. Ora kok. Ka lho, nganggo gareng barang iki. Nggih, mangke diunggahke. Oh nggih. Matur nuwun sanget pokoke.
nyawane. Nggih, niki kula dodhok nggih. Kulo salami wahyo mas Bedari iman pelaku Khalifah Allah sangate Ya rohimin bumining ngalah Rohimin bumi kawulo Nek kawulo kawulane ngalah Kawulo sak termo kondo Kawulo sak termo jinarito Narito jaring tetongeng Pantu eci natur kawulom Ya khobating sarumput Sakurping langit lumaing bawono Sing bener mas nek lakonono Sing bener mas nek suwane Mangan nong kontek patang nyamplung Tambah sasikar kue telong Ayo konco nonton wayang jemblung Pisung-sungi sangkar darunolo Ah, tenane Tuku sarung Kuton domo Thomas Kebiar-kebiar Matane inten Kulon jemblung boten guru arti Tidak dibayar Yonalu Waduh Cinarito ucaring tetongeng Nek ucari tetongeng Pulong Njejer no sawi cineng panggonan Papan pun tikang diatur noho Jejerake kakang mas Ing wewengkon Karindoho Yo ing taman sari panda Panggonane dewe sekondro kirono Wos kondang kau nang-anang, munggo kau sulistiane sang putri.
di mas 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 yang cinondro kurang condro luweh warno wong ayu kowe yang ditandingake karo para sinten ya ora ora ana amputa-ampute. Kalo samono sang dewi yang cilantro kaya Badra Wirawan Badra sing janari rembulan wirawan mendung kaya rulan kang ketale mendung tok ruwet sajroning pamikiran apa to tarunane kang den pikirake oneng sajroning kaliye sang Dewi Kartaji mau yo mas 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 noralio yo menggalih apa kang dadi pasumpenan Dewi kae yo mas lamun to winekar mangkono wiciling panganti tek kang dereng kawyo sing lan Bromo Rore Manguswa Umyung Hambrangeng Karunaning kaswase sang dewi, sang dewi. Lah nggih to. Wau katosipun mesam-mesem kados kekudungan wong. Lah kok moro-moro kados kepayungan mendung niku lho. Menawi wonten ingkang dipun galih, semoga kula kalian doyok biantu mikir
menawi wonten ingkang dipun kersakaken monggo ponabdi padosaken. Nggih, Den Ayu. Monggo menawi kepengin plesir kula dherekaken menapa wonten bali kambang? Ah, saniki nggih pun buka. Menapa wonten Sriwedari? Makani kidang sisan dolan nyang museum radio pustaka. Iya. Penapa pados tontonan mangke wonten wayang wong Sriwedari. Utawi ketoprak bali kambang nggih wonten. Pindah. Wong dasare tontonan aning Solo ki ya pancen akeh ya Cak ya. Dasare Solo kuwi kutha sing budaya. Pokoke mboten madosi sekaten lho nggih. Pun mboten wonten. Ya to. Mbok menawa sang dewi kuwi pengen numpak kura-kura lho. Oh, masa ya menumpak kura-kura? Lah apa nonton tong setan? Dia ngelala jare. Lah nggih ta. Punapa ngersakaken shopping? Shopping piye? Lah Sang Kusumayu ki lak ya fashionable to. Mbok ya dijak ning pasar UMKM Solo lah. Paduan. Saiki ki wis jamane online kabeh kari ndudul keranjang kuning, Kang. Apa ya? Wah, kowe iki ra tudet tok. Nek umpama kangelan bayar iso nganggo PayLater. Mantu dalem kok nganggo PayLater ki lho. Minimal sing jenenge mantu dalem kuwi tukune roti 400.000. Tukune aneng Amerika numpak jet pribadi kuwi minimal. Mantu dalem ki ngono kuwi. Gak bahaya, Pak. Lho maksude ki titian kereta kae lho, kiai jet pribadi lho. Ono kiyaine. Wong dudu nebeng kok. Kakang Jurudeh lan Kakang Prasoto. Wah, wis kersa ngendikan iki. Lah ono baterene kok. Yus. Kaya router. Kurang ajar kowe iki. Kakang wonten tinimbalan ing adawuh Den Ayu. Satemene kenapa aku nglangut sebab menggaliake impenku sajroning turu mau. Weh. Ngimpi ya. Weh. Iso diudoni. Cah saiki ra ngerti diudoni apa. Ditomboki ora ngerti. Singapura, Australia ngono kuwi ra ngerti. Yo ku kula ki iki ora Arab rebu aku ngimpi piyang swara tekinan prayet bak sigawe krantasi bebaya ing kono uga dumadakan mrimarang wah